Mbah niku wonten amanah saking ibu-ibu tiange sae. Dekne juga maaf juga penyintas kanker sami kados jenengan. Niku dibuka rumiyin. Isine pinten kula mboten ngertos. Cobi Mbah dibikak. Nggih. Sing obate sampun disupport dari komunitas Satu Hati. Ini wonten titipan amanah kangge dulur-dulur engkang kena titipan kanker payudara. Nah, niku pinten Mbah isine ditung? 250 nggih Mbah. Nah niki kula niki namung ngeterke, nggih kula nggih matur suwun Mbah Basinah sampun nggunakake layanane kula. Nggih kangge ibu sing maringi mugi-mugi juga diparingi kesehatan, keselamatan, lancar lahir batin nggih.